Beberapa waktu yang lalu, dalu-dalu antawis sekitar setengah setunggal nopo jam setunggal ngoten, griya kula dipun dodok kalian Kiai Sobri sekeluarga. Dereng matur napa-napa, manah kula menika sampun boten sekeca. Iki ana wong Ki Mbah Yai Yahmene rawuh ning omahku. Alamat masalah iki alamat penggawean iki. Kula mendel mawon kuwi mboten ngadeg kula mendel mawon. Kanten kaget. Padahal kudune kita ngaji menika mestine ngertos nek kum li abika wa muallimik wa in kunta amiran. Kudune nek ana kiai, ana wong tuwa rawuh teka ngetok sebagai seorang anak, sebagai seorang santri ngadeg. Niki kula saking kagete kula nggih namung meneng ngowoh mawon. Ternyata saestu. Kula dipun timbali wonten Tinggarjaya, Masya Allah, masalah tenan iki. Masalah tenan. Muskilat niki, ini muskilat saestu niki. Yai ampun kula Yai, lintune mawon. Kakang-kakang kula tasik kathah. Mboten niki keluarga sampun sepakat ngersakaken panjenengan. Astagfirullahaladzim. Nggih kula tambahi ngapunten Yai, kula niku rada larang. Mboten napa-napa jare astagfirullah. Apa maneh iki alasanku iki. Ya alhamdulillah, mugi-mugi kerawan panjenengan sedaya, kula panjenengan sedaya estu-estu dipun catet dados amal ingkang sae dening Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan apa yang disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanaiul ma'ruf taqi amsari isu. Hal-hal yang baik yang kita lakukan selama kita hidup di dunia ini, apapun itu bentuknya, sekecil apapun yang kita lakukan, pokok itu adalah sesuatu yang baik, maka akan memiliki potensi untuk kita semua mendapatkan husnul khatimah. Allahumma amin. Oke, makanya kita ini harus membiasakan diri untuk melakukan hal-hal yang baik. Jangan acuh tak acuh terhadap hal-hal yang positif walau itu sepele. Wa shadaqatus sirri tudfi'u ghadabar rabbi. Acara sehebat ini tidak akan mungkin untuk kemudian bisa diadakan, bisa dilaksanakan tanpa bantuan atau dukungan dari berbagai pihak. Mugi-mugi sedaya ingkang bantu, sedaya ingkang mendukung kawontenane acara haflah wonten dalu punika estu-estu dipun etang sebagai sedekah ingkang saged ngridaaken Allah Subhanahu wa taala. Lan terakhir, mugi-mugi kerawan panjenengan sedaya, kula panjenengan, mugi-mugi estu-estu dipun etang silaturahim yang penuh faedah. Wasilaturahim menika mampu untuk kemudian ngodot umur kula lan panjenengan. Dadi nek hawane jenengan kudu lara ae, muga-muga barokah silaturahim, muga-muga kuwabeh pinaringan shihah wal afiyah fil ibadah wal ubudiyah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wau dipun aturaken kula kapurih mau itu. Ya alhamdulillah wau lek kula mboten salah krungu wonten istilah mauidhah yang pertama, berarti akan ada yang kedua. Nggih niku berarti semau itu. Nek kula mboten tertarik mau itu. Nek kon cerita, kon guyon, kon jagongan, lah niku kula rada tertarik. Tapi nek mau itu berat. Mergo selalu saya sampaikan, al-wa'id niku man wafaqa maqalahu lima fa'alah. Orang yang layak untuk memberikan tutur-tutur, nasihat-nasihat itu adalah orang yang sesuai apa yang ia lakukan dengan apa yang ia ucapkan. Lah lek kula lek kon ngomong ahli. Makanya kula kadang-kadang kalih kanca-kanca, kalih dulur-dulur dilokne, kowe iki ilmiah tapi gak amaliyah. Kula nggih jawab, nggih lumayan daripada wis ora amal ora ilmiah. Sementing lumayan. Nggih. Nggih saestu. Makanya sampai dipun dawuhaken kalian Abdullah ibnul Mubarak, alimun amilun muallimun yud'a kabiran fi malakutis samawat. Wong kok ngalim, pinter, menguasai bidang keilmuan,
kemudian mampu mengamalkan apa yang ia ketahui dengan baik, banjur mulang nggih kados bahaya-bahaya ingkang pinarak wonten ngajeng menika. Yud'a kabiran fi malakutis samawat. Beliau-beliau adalah orang yang sangat viral di kerajaan-kerajaan langit. Viral niku mboten namung teng Facebook tok. Khusus kiai menika gak patek viral teng Facebook, di Instagram, teng Twitter, mboten viral, teng TV biasa. Tapi yud'a kabiran fi malakutis samawat. Mereka ini viralnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lho saestu dia. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini pun dawahaken, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna fihi kitaballahi wa yatadarasunahu illa tatanazzala alaihim rahmah illa tatanazzala alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah. Lah niki sing masuk lo viral, wa dzakarahullahu fi man indah. Apa mana kayak pondok ngeten iki, bukan hanya kitab Allah, tapi proses untuk membaca dengan benar, untuk memahami dengan benar kitab Allah Subhanahu wa taala. Dawuh-dawuh lan tindak lampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibacakan, saya pikir akan mendapatkan pahala yang jauh lebih hebat daripada itu semua. Orang wong kumpul-kumpul kemudian maca Quran, dresan, ngaji, kemudian tidak diberi ketenangan oleh Allah Subhanahu wa taala, mboten dipun paringi kawelasane pangeran, kemudian tidak memiliki kedekatan dengan orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan tadi itu viral wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Ora ono, mesti kuwi Pak, mesti iku barang mesti. Jadi kadang-kadang kalau ditangkleti, Gus, kenapa para masyayikh kita kok enggak seviral ustaz-ustaz sing enggal-enggal niku? Nggih, nek wong kutha niku nek ngarani mboten saged muni ustaz, mboten saged. Sagede ustaz. Mun niku pun paling fasih niku. Ana afsahu man nataqa bi ustaz. Nggih. Mangke nek rada ngulon titik ustaz. Tansaya medeni maneh. Nah, kalau matur, memang beliau-beliau itu adalah orang-orang yang tidak viral di mata manusia, tapi sangat viral wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang mungkin wong Banyumas ngoten ji ono, senajan pondok niki wis ngadeg pirang-pirang tahun, pirang-pirang puluh tahun, sing urung paham sing endi sing jenenge Kiai Sobri. Tapi ustaz-ustaz yang bermunculan barusan menika mereka semua sudah tahu, mereka sudah ngerti, bahkan mungkin mereka semua sudah idola. Lah pancen kono gak tahu krungu ana dawuh idfin wujudaka fi ardil humul. Nek kiai sing tenan iku mboten patek pengen tampil, mboten patek pengen apa-apa, mboten patek pengen aku tulung videonen, tulung aku syutingan, engko aku kak mboten. Wong kula niku nek disuting sedih kok. Sedih. Kula niku kan sampai duwe nasib eleke kaya ngeten iki. Artine sampai dicelak-celuk wong niku lak faktor gara-gara syutingan ngeten iki to. Kula mbiyen niku super tenang, kula niku acara kula teng omah, ngaji, ngapusi bocah-bocah. Sakniki jajal kula kudu ngapusi jenengan, kayak jenengan canggih-canggih kan angel. Kan repot. Sing paling penting mugi-mugi napa ingkang kawula aturaken mugi-mugi wonten guna lan faedahe. Sing paling resip ngeten para rawuh. Pondok, lembaga pendidikan, madrasah, apapun itu bentuknya, kula nggih mboten ngomong nek lembaga-lembaga kaya Al-Falah ngeten iki mboten umpane kaya kampanye. Semua lembaga pendidikan sing ala thariqati ahli sunnah wal jamaah menika penting untuk panjenengan sedaya dukung, panjenengan sedaya sengkuyung, panjenengan sedaya support. Karena di tangan mereka lah
kemudian akan bisa kita harapkan keselamatan bangsa ini. Lho niki saestu. Jenengan kan nggih pirsa dhewe. Haflatit tasyakur sing dihaflai Alfiyah. Acara ini belum kemudian ditutup sadurunge kegiatan-kegiatan sing asline boten pate ana nang kitab-kitab, contohnya koyok lagu Indonesia Raya, koyok lagu-lagu kebangsaan yang lain dilantunkan di dalam acara itu. Niku liyane teng pondok pesantren boten enten, liyane teng pondok-pondok boten enten. Artinya sangat haram bagi siapapun untuk kemudian memiliki suudzon terhadap keberadaan pondok, tentang bagaimana pondok mencintai NKRI, tentang bagaimana pondok mencintai bangsa Indonesia ini. Lho saestu niku. Pondok niku kula kecilik niku. Guru kula niku kecilik pun dawuhi. Awakmu kabeh iku kudu duwe niatan membangun bangsa ini. Kula mbiyen cilik ya ngowah-ngowah tok ae. Gek nyapo bangun bangsa e. Carane piye? Entek semen piro kuwi? Ternyata maksudnya adalah membangun suasana yang tenang, membangun kenyamanan di dalam sebuah bangsa. Yang dilalah kersane Allah Subhanahu wa taala akhir-akhir ini ketenangan itu mulai diusik. Pondok-pondok yo mboten patek diminati, pondok-pondok yo ora patek menjadi ketertarikan utama bagi para wali santri. Situasi negara mboten patek kondusif. Jenengan duwe anak telu, pinter, nuwakal. Niki sing rencanane jenengan pondok ini sepundi? Saya kata kok isih baleni neh. Jenengan duwe anak telu, pinter, artinya sedengan, ya ora goblok-goblok nemen. Tapi ya ora pinter banget. Nuwakal niki sing akhire jenengan pondok ini sepundi? Dalam sing sembrono jenengan Pak. Jenengan nyetak kiai kok bahane kok kaya ngono. Pondok ini adalah tempat asal muasal para kiai, para masyayikh, para ustaz kalau wau. Kok iso jenengan keibahan paling jembuk niku piye ceritane? Jenengan keibahan paling sobek niku piye ceritane? Lah ngeten iki lho, Mas kula. Cobi. Anak kok apik mindset kita, bocah iki kudu sekolah. Bocah iki kudu istimewa, bocah iki kudu ngene. Tapi nek nakal mergo jenengan wis gak patek sanggup ngatasi, lah iki urusane kiai, Lah kiai sisi mau padane dukun. Bahan bakunya membuat sulitnya kita mendapatkan kualitas A. Bahan baku yang ada tidak memadai untuk kemudian kita mampu membuat kualitas A. Tapi ternyata di luar dugaan para masyayikh kita masih dengan paringi kualitas paling ruju, paling sobek, paling gak jelas, tetap mampu untuk mencetak generasi penerus bangsa. Coba misalnya jenengan duwe anak 5 ngalim kabeh, pinter kabeh, nurut kabeh, taat kabeh, banjur panjenengan salap teng pondok. Misalnya panjenengan butuh bocah niki rodok pengalaman, butuh kuliah, butuh sekolah dan lain sebagainya, jenengan berangkat noko pondok. Dia berangkat sekolah sebagai seorang santri, dia berangkat kuliah sebagai seorang santri, dia berangkat mendaftar ke kepolisian sebagai seorang santri, dia berangkat ke ketentaraan sebagai seorang santri. Saya pikir insya Allah situasi di negara kita ini akan beda. Kiai ini kuteng pundi-pundi selalu ndawuhne barang-barang sing adem. Orang mungkin kemudian santrinya, anak didiknya kemudian ndawuhne hal-hal sing ruwet. Boten mungkin.
Mangane para santri Al-Falah, Jatilawang, Tinggarjaya, sama nek ngaji sing tenan, sama nek ngaji sing tenan, sama kudu berhasil, sama harus mampu membuktikan kepada siapapun bahwasannya anggenmu ngentekne beras pirang-pirang kilo neng pondok iki enek gunane. Ojo sampai ono wali santri, ono wong tua kemudian kecewa akan pondok pesantren karena kegagalan salah satu di antara kalian. Sama harus berhasil. Ta'allamu al-ilma tu'rafu bih dari Sayyidina Ali. Awakmu saiki selama ini, sementara ini ngaji ya sing tenan. Ta'allamu al-ilma tu'rafu bih. Ngaji ya sing tenan, kamu akan dikenal sebagai seorang santri. Wa'malu bihi takunu min ahli. Kemudian amalkan apa yang sudah diajarkan Kiai Sodri dan para putra, para pengurus, para guru yang ada di sini sebaik-baiknya, semaksimal mungkin. Takunu min ahli. Nek kamu mampu mengamalkan itu semua, berarti awakmu termasuk ahli ilmi. Kenapa kamu harus menjadi orang-orang yang ilmiah, amaliyah ilmiah? Kenapa? Fa innahu sayati ba'da hadza zamanan la ya'rifu tis'atu usyara'ihim al-ma'ruf. Karena semakin kesini semakin minim orang yang ngerti mana itu baik, mana itu buruk. Endi sing kudune dilakoni, endi sing kudune ditinggal, gak ngerti. La yanju minhu illa nuamah. Ketika masa itu sudah datang, tidak ada yang bisa selamat kecuali orang-orang yang nuamah. Nuamah itu orang yang tidak memiliki ketertarikan sama sekali terhadap hal-hal yang bersifat duniawi. Gak ngerti di kafe, di mall, di pantai, gak ngerti. Di nggon karaoke utan soyo. Gak paham blas niku nuamah. Orang yang sama sekali mboten tertarik kambek maksiat nang Allah Subhanahu wa taala iku nuamah. Itu bisa kita temukan di mana? Ya di marah masyayikh kita, di para kiai kita. Apa tahu tumon sampean ono kiai blusukan nang kiai lho ya. Moro-moro bertemu ndi Mbah Yai kok yah menten sampun siap-siap badhe tindak ono karaoke anyar iki. Tahu tumon ngoten niku sampean? Ya ono ya paling yang ngempet tok. Jadi ono apa to nang kono kok wong do demen wis nek ngono tok gak ngerti. Nuamah itu tidak tahu menau terkait hal-hal semacam itu. Ulaika aimmatul huda wa masabihul ilm. Beliaulah para imam kita, para petunjuk kita. Beliaulah guide untuk kita semua. Laisu bil masayih. Masayih beda mek masyayikh, Pak. Bedakno. Laisu bil masayih wala madzayi'il budur. Al-masayih jama'in misyah, Pak. Ciri wanci atau kekhususan kalau sampean mau lihat kiai sing tenan niku kiai piye? Iki dawuh Sayyidina Ali, dudu dawuhku. Ojo salah paham sampean. Aku mek cerita tok. Laisu bil masayih wala madzayi'il budur. Kiai sing tenan iku pasti laisu bil masayih. Orang-orang yang tidak pernah mengeluarkan kata-kata kotor, orang-orang yang tidak pernah mengadu domba satu dengan lainnya. Mereka al-misyah itu alladzi yamshi bin namimah. Orang yang jalan untuk selalu melakukan adu domba itu al-misyah. Dan itu bukan sifat kiai, dan itu bukan sifat ulama. Dawuh Sayyidina Ali, sampean percaya kene ya ora percaya kene. Enggak, nek kiai 2019 kudu galak. Kudu ngelokne kono ngelokne kene, kudu rodok seneng misuh barang. Oh ya wallah alam. Tapi lek dawuh Sayyidina Ali, laisu bil masayih wala madzayi'il budur. Madzayi'il budur adalah orang-orang yang tidak mampu untuk menyimpan rahasia orang lain. Bukan kiai kalau mengumbar keburukan orang lain. Lek kiai niku pun repot kambek eleke awake dhewe, Pak. Kiai itu selalu sadar betapa buruk dirinya, betapa tidak layaknya dia menjadi seorang kiai. Iku lek kiai tenan mesti ngono iku. Mesti ngono iku, Pak. Jadi gak telaten ngurusi elek wong liya iki gak telaten, Pak. Dan juga tidak punya kesempatan, tidak punya waktu untuk melakukan itu. Kok sampai ngomentari wong liya, ngrasani wong liya? Gak, Pak. Gak sempat. Mangane niku kula kadang-kadang dadi kiai niku mboten patek siap. Nggih. Mergo aku jek suweneng dijak ngopi terus ngrasani sapa. Kadang-kadang ya penak ngrasani wong. Pancen ngomentari wong gak enek angele. Ngomentari wong niku mboten enten angele. Sing angel niku ngomentari awake dhewe. Sing angel niku ngomentari awake dhewe.
Mergo gawan bayine menungso niku adalah demen kambe awake dhewe. Min bil insan niku ayyuhibba nafsah fahuwa la yara illa mahasinaha. Menungso nggih kula kalian jenengan niku lho, menungso ana sanes kita niki ya setengah menungso lah. Kula jenengan setengah menungso. Lho menungso niku berat masalahe. Dadi menungso niku angel. Menungso sing tenan niku sinten? Suatu ketika Ibnu Mubarak ditanya, yen nek gak percaya sampean buka Ihya. Sampean buka kitab Ihya. Nah kono ditakoki, manil ulama? Manil ulama? Manil ulama. Manin nas jawabe al ulama. Menungso iku sapa? Menungso iku sapa? Diarani menungso iku kiai-kiai. Wong-wong sing alim, wong-wong sing ilmiah amaliyah ilmiah. Manil muluk, kalau raja sesungguhnya di dunia ini siapa? Az-zuhad. Az-zuhad. Raja sesungguhnya adalah orang yang tidak memiliki ketertarikan terhadap duniawi. Iku al-muluk. Wa manis safalah. Kalau orang-orang rendahan itu siapa? Orang-orang amatir itu siapa? As-safalah alladzina ya'kuluna dunya tapi biddin. Uang golek pangan lewat agama. Dodolan agama. Aku gak ngomong kampanye agama lho, Pak. Wis pokoke ngono kuwi. Mirip-mirip lah. Alladzina ya'kuluna dunya biddin. Sasaran utamanya dunia, tapi hamparan yang ia pasang adalah agama. Masalah niku as-safalah. Di situ Al Imam Abi Hamid Muhammad Al Ghazali radhiyallahu taala anhu niku ngomentari, lam yaj'al Ibnul Mubarak ghairal alim minan nas. Ternyata Ibnu Mubarak tidak menganggap selain kiai termasuk menungso. Jadi kula kali panjenengan sedaya mboten kiai-kiai setengah ngajeng niki mboten. Kula kali jenengan kabeh niku ternyata gak patek menungso. Mungguhe Imam Ibnul Mubarak. Faktornya apa? Li'annal khasiyah allati yatamayyazu biha an-nas an sa'iril bahaim huwal ilmu. Karena ciri wanci atau kekhususan, tanda-tanda kita ini beda dengan hayawan melata yang lain, dengan hewan-hewan melata yang lain. Bedanya awake dhewe kambek kebo, sapi, wedhus dan lain sebagainya niku namung faktor ilmu. Faktor ilmu tok yang mampu membedakan kita dengan yang lain. Fa innal insanun bima huwa syarifun li ajlih. Menungso diarani menungso mergo ada yang istimewa pada dirinya. Dan keistimewaan itu laisa bi quwwati syahsyi. Dan keistimewaan itu bukan karena dirinya orang yang kuat, yang gagah. Fa innal jamal aqwa minhu. Mergo unta jauh lebih kuat daripada manusia. Jenengan kuat gendong kula mriki Jogja. Fa innal jamal aqwa minhu. Wala bi idhami jismi. Bukan karena besarnya tubuhnya. Fa innal fil a'dhamu minhu. Gajah luwih gede Pak timbang awake dhewe. Sak lemu-lemune awake dhewe sing lemu, sik lemu gajah, Pak. Wala bi syaja'atih, dan juga tidak karena keberaniannya untuk kemudian dia dikatakan istimewa. Fa inna sabu asja'u minhu. Mergo hayawan buas jauh lebih berani daripada kita yang paling berani sekalipun. Wala bi quwwati aklih. Kita tidak dikatakan istimewa karena kita sangat kuat makan, sama sedino mangan ping 10 misalnya. Wah menungso tenan awakmu. Gak. Fa inna thawr awsa'u batnan minhu. Karena sapi niku wetenge luwih amba tinimbang jenengan, secara otomatis mangane ya luwih akeh tinimbang jenengan. Wala liyujami. Rasane ngoten teng kek dawe ngoten. Wala liyujami. Dan juga tidak dikatakan istimewa karena manusia itu kebetulan sangat kuat berhubungan badan dengan istrinya. Wah, lek Pak Fulan kae pancen menungso tenan. Lah kok iso? Wis dino anggere cetuk bojone sedina kuat ping 15 kuwi. Tidak. Fa inna akhassal asafir niku aqwa ala sifati minhu. Lho saestu niki ono kitabe Pak sampean delok aku kudu dianggap ngarang sampean.
fa inna akhassal asafir aqwa ala sifati minhu. Mergo emprit sing paling cilik lek babakan sitok iki, babakan menggauli yang lain niki jauh lebih kuat emprit sing paling cilik tinimbang menungso. Dalam yukhlaq illa lil ilmi, bahkan dia tidak diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali mergo ngaji. Mergo iki perintah Allah Subhanahu wa taala, sering-sering ngaji niku rodok aras-arasen, rodok abot. Mesti niku angger barang kok diperintahnya pangeran ning ndi rodok abot. Senajan iku gratis, senajan iku murah. Kon nang masjid, kon deres, kon belajar, niku kabeh kan gratis aslinya. Aslinya gratis. Wangil Pak. Jenengan biayani adik-adik sing ngaos ten mriki, katakan sebulan pinten Gus ten mriki seulan Gus? Di sini itu berapa sebulan? Kira-kira di angka berapa? Satu bulan berapa? Satu bulan. Satu bulan sampai orang 150? 60.000. Sekitar berapa? 60.000 katakan 100.000 lah. Bayang no, satu bulan 100.000. Niku cara rokok sak pak pinten? Niku kan mek rokok jenengan 4 dino Pak. Rokok jenengan 3 dino Pak. Berat kagem jenengan. Padahal niku kan rodok setengah gratis niku. Apa maneh masjid? Apa tahu tuh mono masjid ditulisi siapapun masuk bayar loket 25.000 misalnya begitu. Wah gratis ya sepi kok. Bandingkan ketika misalnya bioskop 34.000 nggih enteng jenengan. Kok murah ya? Ono karaoke misalnya 50.000 kok murah ya? Hamen iso istiqomah nang kono. Istiqomah adek rumah nina. Ki pancen ngoten niku. Setiap hal-hal yang dilarang selalu menarik untuk kita, dan setiap hal-hal yang diperintahkan itu selalu terasa berat untuk kita. Niku pun gawan. Pun gawan. Pun gawan. Makanya kak terus nih wau. Al insan niku majbulun bi hubbi nafsi. Hatta fahuwa la yara illa mahasinahu wa mubghidun li khasmi. Gawan bayi menungso niku mboten tertarik ambek wong sing gak cocok ambek dhewe. Jenengan niku anggere ngomong penak-penak terus dibantah wong, mesti langsung peteng. Mesti langsung tersinggung. Padahal anggere wong iku duwe pikiran dhewe-dhewe, anggere wong iku duwe angen-angen dhewe-dhewe. Untuk kemudian selaras sama itu sulit. Itu tidak mungkin. Tapi pun gawan bayine awake dhewe selalu seperti itu. Wa mubghidun li khasmi fahuwa la yara illa masawiyahu. Dia tidak mampu melihat kebaikan orang lain. Angel jenengan jagongan kalih kancamu mok jak ngopi, mari ku terus jenengan kon goleki apike kancamu kangelan. Sing enek sing ketok mek apike awake dhewe. Bal qad yashtaddu hubbuhu li nafsihi hatta yara masawiyaha al mahasin. Kadang-kadang anggene awake dhewe seneng kalih awake dhewe niku terlalu kebacut sampai-sampai apa yang kita lakukan yang sebetulnya buruk dan kita tahu itu, kita menganggap itu semua baik-baik saja. Niku ngoten niku. Niku pun gawan bayi menungso. Pun wangsul malih. Mugi-mugi lari-lari sedaya sing sami ngaos wonten mriki niki diparingi futuh oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sami gelem ngaji sing tenan. Iki ngajine tasih alfiyah berarti kiai iki. Ci alfiyah, batu alfiyah napa batu alfiyah? Dalam batu alfiyah biasanya napa? Batu alfiyah terus langsung cekap. Kuwait. Wow, nggih. Artinya alat selesai nggih. Alat selesai di alfiyah, wah nggih sae. Tapi sebetulnya yang kamu pelajari itu berarti masih alat-alat saja. Masih perkakase tok. Samane urung ngaji sing tenan sing gampangane kemudian sampean bisa berhadapan dengan masyarakat, sampean kemudian mampu mungkin to awakmu boyong kok alfalah terus moro-moro ditakoki, "Pak, niku kok diwaca rofa niku napa, Pak?" Enggak mungkin. Enggak mungkin. Tapi sing ditakokne, "Pak, ngeten iki najis napa mboten? Pak, ngeten iki halal napa haram? Pak, ngeten iki leres napa mboten?" Kadang-kadang awakmu kok nyuwuk barang, kamu belajar kuwi apa ora? Kula kan pancen mboten saged. Kula pancen langsung nyerah ngoten mawon lho kon nyuwuk wong niku. Oke.
Kayak kula niku lek nyuwuk wong kene gak patek mandi. Wong kula nyuwuk awak kula dhewe gak iso. Para wali santri. Ternyata ngaose bolo-bolo niki lek cara hitungan kula sakjane dereng cekap. Nek cara kula sing paling sae ngeten iki panjenengan kedah matur dhateng Kyai Sobri lan keluarga. Nuwun sewu Kyai, menika putra kula, anak kula sampun cekap ngaos wonten mriki. Menggah panjenengan saene pripun. Penting niki, penting. Yambaghi lil muta'allim ala muallimihi niku ka'ardin damisah. Sebaiknya seorang murid terhadap gurunya niku persis bumi, persis tanah yang siap untuk menerima dawuh apapun dan perintah atau arahan apapun. Jangan ada kemudian salah satu di antara kita sebagai santri, sebagai wali santri, kemudian ngerasa duwe penemu, duwe pendapat sing luwih istimewa, luwih bener, luwih tepat tinimbang gurune, tinimbang kiyaine. Putra panjenengan menika sing langkung ngertos jaba jerone, selain panjenengan sebagai orang tua, niku asline gurune. Apa meneh kok jeroan niku urusane guru, mboten urusane wong tua asline. Lah nggih to, makane sampai teng taklim didhawuhi, uqaddimu ustadzi ala nafsi walidi wa innalani min walidi al-fadlu wasyaraf. Untuk seorang santri jauh lebih penting kiai daripada wong tua. Wa innalani min walidi al-fadlu wasyaraf. Walaupun gagahku, dukurku misalnya, endekku, pesekku, irengku dan lain sebagainya iku kok wong tuaku. Fadzaka murabbir ruh wa ruhu jauharu wa hadza murabbil jismi wal jismu kasadaf. Karena kiai niku urusane nonton jeroan. Jeroan ini jauh lebih penting karena ini yang dilihat langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya kula suwun adik-adik sing sami ngaos wonten mriki niki panjenengan semangati saestu, panjenengan dukung saestu, mangken tatanan-tatanan yang diberikan oleh keluarga besar Pondok Pesantren Al-Falah Tinggarjaya menika panjenengan dherekaken. Panjenengan dukung, ojo mamang jenengan balik ngaji terus anakku terus kok mangan nopo? Mangan ojo usah khawatir jenengan. Kula niku cilik gong tau sekolah, ya sekolah SD tok. Pantun niku terus gak oleh sampe paman-paman kula. Ojo sekolah kowe le, ngaji ae. Nggih, mangan nih Pak. Gak percaya sampean. Kula mlaku keng mriko ten mriki lho Pak, entuk duwe Pak. Niki. Langsung gak buktekno sampean. Mangan mboten? Mangan. Santri kok gak mangan santri cap opo kuwi? Santri niku ambek Allah Subhanahu wa taala. Jenengan nek nate ngaji kitab Nasaihid Diniyah. Innallaha Subhanahu wa taala takaffala li talibil ilmi bi rizqihi bi takaffulin khasin ba'da takaffulihi al-'am fi qoulihi ta'ala wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Lek usus santri aja sampai diragukan urusan pangan. Apa meneh kok babakan payu? Pengen ngaji terus payu ora. Mbah Sotri lho contone.